Kangen karo kowe ing Teh. Ku yo Wis pirang bengi aku turu isine mung ngimpi kowe ya ing Teh. kangen aku. Aku nyawang apa-apa wae isine mek rupamu. Ing Teh. Piye? Aja adoh saka aku ya. Aku ora bakal adoh saka kowe ya. Aku kuangen banget. Aku iya. Ing Teh. Ora ana wong wedok sing tak tresnani kejaba mung kowe ya. Aja guyak-guyu kuwi tak cipokan. Aku yo kangen kowe ya. Tenanan ah. Oh. Kan ana wong lanang liya sing mbok tresnani. Gak ono. Padha ing Teh. Ibarat Padha ya. awakmu ki kowe iki sampeyan sing dadi bojoku ing Teh. Aku sekolah ning Hanju. Ning endi? Hanju. Darang ngendi Mas? Inta iki sekolah ning Hanju. Hanju. Deloken ngene Hanju. Oh. Kok coba tambahi an. Sekolah ning Hanju aku ora kerasan ing Teh. Awakmu meling Piye? 372819. Heeh. Aku kon mara ning omahmu. Kuwi as apa piye? Sampai ing Teh. Oh, sampe ente. Aku kon mara ning omahmu berarti iki pas tanggal 10 ha ing Teh. 28 jumlah 10, 37 jumlah 10, 19 jumlah 10. Aku mara ning omahmu. Iki kangen banget aku karo kowe ing Teh. Aku yo kangen banget karo kowe. Iki lek metuku kapan ning Teh? Lek metuku kapan iki ya? Aku mbiyen rene ora ana apa-apa, saiki mau kok apik men. Lek metuku kapan iki ya? Apane sing Patung selamat datang iki. Selamat datang. pinginane ya? Oh iki ya. Iya. Ing Teh. Sayang karo aku ya ing Teh ya. Sayang. Aku ya sayang mbek kowe ya. Ora ana wong wedok sing tak tresnani kejaba mung kowe. Sayang banget. Rana no.